Kang. Piye? Andum gawe. Andum gawe piye? Ora cara-cara sing dumadi saka Kakang gar kotoran sak. Piturute kae mau tunggunen. Terus aku tak munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan ngendi? Aku tak sowan Iwang Pikulun padha wenang. Aku ora nrima kelakon iki, aku nyuwun pitutuhe Iwang Pikulun padha wenang. Terus balimu sok kapan? Aja lunga. Kon nunggu reca-reca kae yen aku durung bali ning Tegal Kurukasetra ya, Kang. Yo, sing ati-ati yo ni. Yo. Sumbar lindo bumi, lindo bumi kunjeng kumalu do kundur ketup, oh, lumembak penyukang kumambang, oh, tokok wonten jabu, bilung. Dalam bos. Kaget kita timbali. Kaget rausing manah kulo. Nembi tengok-tengok kali bilung kok kulo preso utawa kulo semuruh pengawinipun sinuun Prabu Kumbara Dewa. Enten apa pun. Toko ku tak kandani ya? Nggih. Iki mau tanpa kanyono-nyono aku entuk kewajiban. Loh, kewajiban apa? Kowe ngerti dhewe. Nggonku budal saka negara pulo gedah kencana nderekake Kanjeng Rama Penemban Kumbara Resi. Lan Kakang Prabu Manik Maninten. Gone Kakang Prabu Manik Maninten kepengin suwita marang negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Nggih. Terus ngendikane Kakang Prabu Manik Maninten entuk kewajiban, Gong. Kewajibanipun napa? Merga Ngastina bakal dijabel karo satriya kang aran Wisanggeni. Banjur sinuhun Prabu Manik Maninten nantang karo Wisanggeni gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene iso nunggal kulone Prabu Manik Maninten? Ing kono bakal klakon Boyong Negara Ngastina. Gok, nun. Aku sing kon mateni Wisanggeni. Aku sing kon ngrangket Wisanggeni. Kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Miturut kowe kowe piye, Gok? Miturut kula wangsul mawon. Bali piye? Bali. Mergo nek sampean nganti wani karo Wisanggeni niku Ndrawasi, Ndrawasi. Sampean sagu. Aku wedi karo bapa begawan Kumbara Resi mulo aku sagu. Lah nek sagu niku dipikir sik. Mergo niki mboten baen-baen. Arepa kula ming batur kula wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Tegese wis kebak pengalaman manungsa lumrah nika lemul manungsa daden saka kayangan. Selagine laire mawon ngosak asik kayangan. Wisanggeni laire niku dijiat mergo are dipek karo Dewasrani diuncalke karo Betari Durga tiba ibune nglairke Wisanggeni ibune diboyong Dewasrani Wisanggeni diboyong Betari Durga terus disia-sia cemplungke Kawah Candra Dimuka teng kawah Wisanggeni ora mati diayomi karo Sang Hyang Padawenang teng mriku Wisanggeni diwenehi jeneng Bambang Wisa geni mergo niku dadi wisane geni
Terus Sang Hyang Wenang paring dawuh jagat Seksenana Wisanggeni iki bakal dadi kelangenan ulun. Sopo wani? Karo Wisanggeni padha karo wani panjenengan ulun. Buku apal to? Lah kula lunga krep meruh pentase kok. Niku wis kerep dilakokke mbah sampean anggere pas niku micek. Hus. Karo ratu Gustine kok micek-micek ora. Lho nyata kok, Om. Oh, Wisanggeni iki ngono wirahe. Nggih. Terus dopeni karo Semar. Semar yo. Semar niku adine Togok. Ha Togok. Heeh. Ming rupane pancen yo remuk kaya Togok niki. Lho, ora kok Semar kok dadi adimu? Kula kandhani niki mbiyen pancen yo dewa. Niki yo dewa, Semar yo dewa. Ning mergo kahanane kaya ngene iki dewa sing malak, dewa sing ora iso pitung ya dadine kaya ngaten iki ngunduh wae ing pakarti. Critane piye? Pun, mboten sah diceritake. Critake kok ora sah. Citik. Ora sah. Men do preso. Ora sah. Pak dugang raimu. Ora sah diceritake. Ya wis, ya wis. Niku ngonten niku. Jarene bapa Penemban Kumbara Resi Wisanggeni nggawa kanca. Nah, niku saya nyemelangi melih. Mula apike wangsul mawon. Mbangane kula kalih bilung mengke rekoso golekke silian bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Sebabe si Begawan Kumbara Resi paring dawuh nek Wisanggeni sak kancane anak Pandhawa ngaten. Yo. Nah, niku saya nyemelangi ya, Gek. Oh. Sampeyan rasa ketemu karo Wisanggeni ketemu anak Pandhawa liyane niku sampeyan wis mbok menawa nuwun sewu lho almarhum. Oh iso ampuh-ampuh kabeh digdaya kabeh anak Pandhawa ki ening pira sing ketok mawon sing sering ngerol sing sering dadi lakon Gatotkaca Antasena Antarja Abimanyu Wisanggeni nek liyane niku ora patek terkenal. Pun kula mongke sing terkenal mawon nggih. Irawan, ngaten ga? Heeh. Niku sing ketok mawon. Niku mawon digdaya kliwat ukur. Lah kok sampeyan ajeng wani karo Wisanggeni, nek nganti Wisanggeni mengke diwangi sing jeneng Gatotkaca. Wah. Nyemelangi, Bos. Tenan iki. Soi, anake Werkudara. Nomor 2. Patutan karo Dewi Arimbi. Lu Gatotkaca babaran kayangan. Ora anak Pandhawa kok ngendi-endi sing lair ning kayangan? Cah ampuh kok. Cah ampuh, Bos. Ora kaya sampeyan lair ning kandang wedhus. Mandura. Bejo sampeyan dadi ratu niku bejo. Lho, ngoten niku. Niku anak Werkudara nomor 2, lairan kayangan. Awake diganti wesi kabeh. Mula nek Gatotkaca nesu, awake kaya tembaga. Abang ner momong. Mergo awake ganti wesi kabeh. Lho, tenan iki. Sirahe glondongan wesi. Untune gotri. Telapakan seng. Lengen linggis. Delamaan pacul. Weteng ceret. Tenan. Ususe obat nyamuk. Niku Gatotkaca. Mripate Suryakandra. El. Apa? Suryakandra. El. Ah iya. Ora ditambahi. Ditambahi sak urupe ora entuk to. Rumangsane ra. Niku Gatotkaca. Niku anake Werkudara. Antasena iya anake Werkudara. Ragil. Mbokne? Mboten kok takon mbokne barang ajeng napa? Aku ki takon. Dewi urang ayu. Ngoten? Dewi urang ayu. Lah sing barep sapa? Antarja. Niku mbokne jenenge Naga Gini. Naga Gini. Niku mbokne Antarja. Wah, edan tenan. Ampuh-ampuh kabeh. Ampuh kabeh. Antarja niku nguasani ula sak donya. Mergo mbahne dewane ngula. Sampeyan lagi tengok-tengok temu ula. Sampeyan lenggan ketemu ula, mlaku ketemu ula.
mongko werna-werna wisane mbebayani. Sing medeni niku nek ketemu ula sendok. Wah niku medeni. Lho apa iso? Nggih, ula sendok niku jan nyemelangi. Go goreng ya gelem. Bakmi ya arep. Dus-dusan ya oke. Lho niku ula sendok. Ah werna-werna ana sing logam wonten sing plastik. Nek dus-dusan niku biasane plastik niku ora patek berbisa. Niku. Niku tenan. Togok, nuwun. Ngrungokke omonganmu ora bakal rampung perkarane. Terus tak golek ning Tegal Kruse Tro. Ning kowe aja adus karo aku. Nggih. Ketemu Wisanggeni, sapa wae lancur anak-anak pendho yen panjenengan njabel negara Mestina. Mungsuhe Prabu Kumbara Dewa. Nggih, atos-atos. Wis ben nengke wae lung. Wis ben nengke wae narem mudhar sore mbok wis menengke wae. Dilikke ayo ra jamak-jamak. Kandhanane ngayel ora. Wani njabel negara Mestina. Aku sing bakal njernakke anak-anak Pandhawa. Nggih, atos-atos. Tuna aku kok suwawi, Gusti kula dirakaken yo. Lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo runanggana magawya gelarira wang wang durung senggonku mlaku ana satriya kanthet nyayat bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Sapa kowe? Takon karo aku lho dhisik genti takon sapa ana wujuding nalindra telatah sabrang tepunge. Dulure Anom Prabu Manikmaninten aku Prabu Kumbara Dewa. Prabu Kumbara Dewa. Yo. Ayo, endi Wisanggrilan kowe sapa? Satriya garba Ruji Raden Setyaki. Sing mburi Antasena. Arep apa? Wah, iki sing kandhake togok mau. Antasena wah edian lengene ditato jangkar. Jangkar cengelmu saiki kok piye? Wah. Atos suarane. Ngopo golek anggir Wisanggeni? Wani bakal njabel negara Ngastina. Hm? Dening sinuhun Prabu Manikmaninten disumbari. Kena njabel negara Ngastina iso nglundungake mestaning sinuhun Prabu Manikmaninten. Waktu dina iki aku ingkang pinaringan pakaryan supaya nugel gurune Wisanggeni. Ayo. Aja mbok singetke. Aja mbok dhelekke Wisanggeni. Bayi wingi sore. Wani malang kadha ning ngarepe nata Ngastina Prabu Duryudana. Konangan Prabu Kumbara Dewa. Ora kelakon tinjo ngakerat meruput aja tuntang Prabu Kumbara Dewa. Ratu kaya manuk guwek ngene kok.
sumbare kaya tak aji-ajio. Tiban tungkakku orang geledak aja tundang untuk sini. Sepeleke. Iki yang ngono. Jari muni si nopangti ning ngarep kok ngomong wae. Ora rampung-rampung. Jam 1 kurang 10 kok ora perang-perang. Yo tangi legane adikku. Tepo kan tebayuat mojo ngelinga to lisan. Ngelinga ora risang satriya Wiratamdama. Kancane wis nyekel tabu. Arep ngiringi kowe le kaget. Kaget iki ya dhewe-dhewe kok. Kaget kok dipeksa ora. Piye, Lung? Wis tak bedhek. Wis anggene iki ora mung ijen. Ning mesti nggawa kanca. Kowe weruh sapa? Wah, brengose tumpange kuping kiwa tengen. Mripate abang. Sapa? Satriya Garba Ruci Raden Setyaki. Setyaki barang ana. Ana. Waduh. Ratu Gustimu jak bali. Jak bali piye wis mutar ngene kok jak bali. Sumber. Ayo, Wisanggeni ora tekan kene. Kakon aku sing bakal nugel jangkane Wisanggeni. Antasena iki merkane patimu. Bres. Krik klekar. Oh. Kowe kok weruh? Aku menek uwet e. Saka ngurut mudhar kowe aku kandhane yaya. Diliki. Mati apa urip? Modar. Antasena iki sekali pukul mesti KO. Kaya ngono kok padake urip. Mati, mati. Napa sih? Ra ono. Awake nek anyep genah mati. Nyep anyep. Is, golek bandosa kok. Arep dikubur kene apa go mulih? Mana nek go mulih ngrekoso. Nek kubur kene ya wis langsung wae dilebokke nang lumangan terus guru ki terus ngono takoni masyarakat pokoke sadhe ra ngerti ngono wae. Lah iya apike ya ngono. Ning ya dilingke sih mbok menawa isih urip. Monggo Gusti kula atur yenget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula atur emut Gusti. Mangga kula atur ngemut Gusti. Emut. Hah? Emut. Emut Gusti. Boe ngaren, boe ngaren. Kulang-kaling kula atur yeling Gusti. Monggo Gusti kula atur yeling wae ngaren kulang-kaling. Monggo Gusti kula atur yeling pecahan kaca. Apa? Beling kula atur yeling. Monggo Gusti njupuk ra omong. Apa? Maling kula atur yeling. Monggo Gusti turu mengkurep. Apa? Jengking kula atur yeling Gusti. Monggo Gusti bantal dawa. Apa kuwi? Guling kula atur yeling. Monggo Gusti trompet kayu. Apa? Suling kula atur yeling. Monggo Gusti yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula atur yeling. Mangga Gusti ndodok rudut. Apa? Kepiting. Du. Ngawur. Gusti. Barang. Ing. Tiba kantep bayuat mojo ngeling ora risang. Ngeling ora risang Wiratamdama. Gongkok Nun, aku ketemu Senjaki. Kula weruh kok, Bos. Lho, kowe weruh? Weruh sampean nantang. Ayo. Risang nek tugel gulune nantang Senjaki to. Yo. Ning Senjaki ini ora obah, sing obah mburine. Antasena, iki merkaning patimu. Bres. Sampan nglekar ora eling. Lho, aku ora eling. Ora, mang menit e, Bos. Suwe lumayan. Ora aja kula kubur e. Dengkulmu atos. Ratu kok dikubur. Sopo Senjaki kok? Lah kula wis omong to. Wisanggeni niku kancane pirang-pirang. Lah kula kula caosi prisa Senjaki niku Senopati Dwarawati Satriya Garba Ruci jenenge Raden Setyaki. Wonge cilik ning mandeng aku tanpa kedep brengose kok wah nguler geni tumpange kuping kiwa tengen. Nika nek mandeng ora mung mandeng tok ning dasare satriya pengpengan ten dedaya. Senjaki niku sampeyan iso ngalahke Senjaki dheweke ora trima njupuk gada wesi kuning. Gedene ming sak lengen bayi.
ning kadigdayane ngedapi-dapi tamake Gunung Jugruk segoro asat. Wah, gata wesi kuning, gata wesi kuning, gata wesi kuning. Niku mung sak lengen bayi. Sencaki cilik gatane ya cilik. Ora kaya sampeyan. Sampeyan semono kok gatane ndlunting gedhe banget. Lenggawa rekoso. Ha ta? Ora wae. Kulo tau weruh kok. Iki slonjor kok telu aku ya. Lung lung. Abang, abang. Sadar ora sak karepe dhewe. Aku ngomongke kok. Tur nggone senyake niku jenenge gada wesi kuning. Lho. Tamake Gunung Jugruk segoro asat. Gadane senyake. Gadan senyake. Gada kula ya ora teko ampo. Ning tamake gunung ya jugruk tenan. Apa iya? Tamak ke tengah-tengah, duk ngono. Jugruk ngiwa, jugruk nengen gunung. Oh iya. Anjani kok kowe iki. Mbok sok diprang teke to, Gek. Ora tokan takon bae gah ku. Lho, niku ngonten niku. Togok, nuhun. Arepo dikaya ngopo, aku ora kalah. Ning nyatane diantem senjaki. Ora eling kok ora kalah. Aku urung toto-toto. Lho, toto-toto kaya remangat kerja wae. Perang kok dadak anggota toto-toto. Perang toto-toto. Minggir, sawangen. Aku kalah harus senjaki untuk seno gatel kotor kandake kabeh mau. Lho, ora dadi menungso. Oh, nggih. Wah, sumbare kok limet deni. Aku kalah karo gar kaca senjaki untuk seno untuk sampai tidur ora dadi menungso. Dadi apa, Bos? Mbok sing jelas menengo wae. Ayo disawang. Wong iki nek tak kabur kaya ngono kuwi biasane mengko mesti remo. Disawang wae. Apa, Gak? Tak kabur. Kata-katamu ki melu pengajian pisan we aneh-aneh, Gak. Tak kabur sombong. Sombong iki ya padha karo tak kabur. Lah iya. Minggir lak trajange dhewe. Nggih, ngatos-atos Gusti. Oh, my God.
Pripun? Wah. Wah. Kancane akeh banget, Jok. Kancane pirang-pirang. Gimana, Bos? Setan. Barang iki tenan. Roh po kowe to mangi aku ki menek uwit e. Sencaki mungsuh bendaramu. Sencaki diantem pisanan sajake ora siap. Ndek joget tandung tandung tantrana. Tok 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 tok. Ora nganggo. Mboten apa? Ora. Sapa ya sing joget kana mau? Prastiri apa ya? Udu. Senengane ora. Bareng ngono sencaki krida. Dheweke ora entuk papan candhak sirahe guantem dies. Candha meneh sirahe saka kadon sapa jenenge iki? Antasena ngetokke tendangan tanpa bayangan. Brus klekar. Antasena maju dantem bendaramu ora apa-apa. Wah rame tenan kok kowe tak jandelok ngeyel. Aku lek arep menek uwit piye awake gedene semene kok ya. Bar kuwi Antasena nyandak sirahe bendaramu iki Prabu Kumbaradewa. Antarja saka kadohan. Wah, jliar aku modar kowe. Aku krungu ana wong muni terus-terus mau sapa? Kula. Oh iki jane ndombani aku apa? Ndombani kono kok. Lho manut. Kok mlaku kok kula ya gelem mulane iku alran wong. Kepenak kok. Nah, bareng Antarja ngajar bendaramu. Candak saya sekon dhuwur kedap kedap Gatot kaca bres aku modar kowe. Wah aku jingklak-jingklak ning dhuwur kok. Saking senenge aku ki nek rombongan rekoso ki seneng kok. Oh. Rombongan kedengak-dengak. Ora mangan ora ngombe ki atiku bahagia. Oh. Heeh ta. Iya. Bareng ngono. Mungsuh garo kaca ki dodane murup nganggo rompi kae. Oh. Gambare bintang. Arep kok iki melu partai apa ya? Ora. Duantem jis ora apa-apa. Karo garo kaca candak sirahe sek. Wah, terakhir. Sopo? Bakul kapuk. Bakul kapuk sopo? Putih-putih ki. Anoman. Ciet bres. Jambak jebleske duas. Aku saka ndhuwur terus. Wah, bareng ngono terus klekar, seneng aku. Ndek nang unikok. Pisang geni sak kancane remuk kabeh kok. Di mana kata-katamu? Edan. Aku ijen kok ya kalah lho. Ora iki mboten perkara ijen karo mboten sing dadi niku nyatane. Pripun, terus kene mbatan. Ngomongi kok. Kancane pirang-pirang kok. Ana munyuke bareng. Niku jenenge Anoman. Pendeta Kendali Sada. Nek sampean tau maca buku sing jeneng Gembong Mangliawan iku nggih niku. Niku tau bedah negara mateni buta pirang-pirang. Ijen. Sampean tau lho. Sampean bedah kandang pitike ndaluk iwang kula kok. Bedah negara. Niku jenenge Anoman. Wedan. Wong kono do kompak-kompak kabeh. Ayo. Tutuke kok piye? Arta tutuke nggon warmateni Wisanggeni. Wisanggeni adiku. Warmateni Wisanggeni mungsuhe Antasena. Munio. Munio. Ayo muni, Om. Ndar Antasena e diwaneni. Satrio peng-pengan nih padake. Nggih, Den. Hooh. Sampluk mawon. Mudar. Guyumu iki guyu apa kok? Guyu kok u. Guyu ora ikhlas sing ngene iki kok. Arep los wedi. Ayo Munia. Sampluk sisan kowe kandhane. Kuwi niku apa mboten kurang-kurang lho, Ndara? Kowe iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kula ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Tampleng mawon. Iki ya ora ngelekke. Ah niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoki niki mboten-mboten. Mboten apa ngaku wae.
tanya mawon den mutar ngudura gelem ngelak ajar kabeh kowe dak pucet pancen ora ora kena mudiar ndoro sencaki ora sencaki ra tau omong ra tau ngendikan ning terus nonyo larang aku kok tepat ya apa-apa iki selamat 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 tangan kiwa larang tenang seneng tenan aku ora kok do manut rumbilung iki manut wae kanca sekake padake Gatut Kaca niku dilongkas biasane Gatut Kaca. Saka dhuwur tanpa nganggo mandeg bres. Niku asli kula mboten goroh. Ngandel ora. Ngandel ora. Aku soalnya kulino ndherekke ratu kok. Ya ngono kuwi kok le nyiksa. Ngandel ora. Kowe mendhako, Gok. Kowe mendhako. Wah, ora kesa njomboyo terus aku. Ayo, wani kuwi. Nendi? Niki napa ndadak? Iya. Foto wandane to asu kok kowe iki, Rong. Ora elek to. Ya nggo hiburan. Hiburan nang nganti lara kowe kok ngene. Sira aku kuwi lara tenan. Sira lara kok nggo hiburan. Ya ora nesu apa. Orang yang gonggo gayeng-gayeng kok ya. Darantasena meneh. Piyai kok ora jeleh-jeleh ya. Sekarang jeneng nonyo wong ya penak ya. So sing diantem yang meneng wae. Wah, dimatke dinceng sik. Les. Iya. Aku rasa. Wis kebacut tercatet teko. Tercatet rasa-rasa. Ya sithik wae mek ngethak. Modar. Wis. Dewanarpati Dwinaris Dwinaris Swara Kresna Kalangkung tresnani marang Dyabanon Om marang Dyabanon Jinawi Om Setyaki mlayu-mlayu Oh Prabu, tadah wadono ingkang sakalangkung kathah. Kula kinten menawi panjenengan rawuh mriki badhe ndukani hangger wisanggeni Setyaki wonten dawuh. Aku ki wong tuwa, Ing atase bala dewa praptana negara Ngastina dikembari marang panguwasaning Prabu Manik Maninten wong bengkanane dianggep dulure tuwa dening Kyai Prabu Duryudana. Atiku ora trima. Atiku ora trima. Bareng Baduka, mula aku banjur mlayu saka negara ing Ngastina, metu saka ing Datulaya. Wih gatine aku ngewangi karo Wisanggeni. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa bubar iki sebabe apa? Ih,
Prabu Manik Maninten utusan dateng kadangipun mudo. Loh, dulure nom Manik Maninten? Hi, jenenge Kumbara Dewa. Sekawit saged dipununduraken dening para putra. Nanging sareng piyambakipun ngedalaken pengabaran. Wujudipun siyung kencana. Kula dipun cokot. Panas badan kula. Angger karo kaca dipun cokot. Angger Antarja dipun cokot. Sedaya dipununduraken dening Prabu Kumbara Dewa. Iblis anak panoning jajaran swetaning bawana. Ngalake anak-anak pendoyo. Nata mantura Prabu Baladewa tantang ana legane kanthi kepala. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa wani pitu wasi Calatara wani karo aku tinjau ngakhiran nyawamu mati. Kumbara Dewa iki. Kumbara Dewa iki. Yo dasar para nyata sapa iki? Lek nomer panmu gandhi nggawa Nata Mantura Prabu Baladewa wani pitu wasi Calatara nampa krasana. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Sapa-sapa tak cokoti ya? Sapa-sapa tak cokoti? Iblis aran kowe nyokat-nyokot ora bayar kowe. Iki ngopo? Iki ngopo piye? Ayo, aja bocah wingi sore sing tak kalahke. Baladewa, iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Sing jeneng dulurmu tuwa Manik Maninten, gedhangkrang sila tumpah nang negara Ngastina, ngenyanyak mestakane Baladewa. Ora peduli piye? Ayo, kowe sisane perlu tak katutke. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kowe si sing apa? Flu kowe iya. Kowe si sang tak katutke piye? Kowe si sang tak katutke kareng katutke Baladewa. Iya. Kareng katutke Baladewa. Ayo gage. Cokoten Baladewa. Cokoten Baladewa, ora minggat. Cokot siung pengapit tugel grumu piye? Tugel grumu iblis anak. Dapure kaya mokar nugel kudune Baladewa. Aduh blak tunggak cangkemmu bongkok kowe. Sastra jendramu watengen adi saya kaya jendramu saya utang ngarep cek ribu ni bola juara bakal mutur saya ngarep jambulmu ayo kaki ketemu kurang sakti mengguruh kurang kawan pendatio kurang lawan mati dari bola juara derajat apa Sabar. Sampeyan nek ora tak slametke, remuk awak sampeyan. Edan. Ora lali do galake ora jamak-jamak. Lagi arep tak cokot dhewe wis ndupak. Lah sampeyan mboten bayar kok. Nyokot. Sing wis dicokot niku diitung. Regane pira? Dibayar ayo tuna bakule. Dapurmu ngono. Sabar. Mati aku kok. Iki nanti kok. Teng jugangan. Loh. Neng jugangan? Nggih. Wose ndelik slamet. Sampeyan diburu wong pirang-pirang. Aduh, mati aku. Mati aku kok. Aku tolong ngono. Anteng. Mungkin nek nganti do liwat mriki, sampeyan ngerti teng jugangan. Niki sampeyan ciloko. Pokoke meneng. Yo, aku manut kowe, Gok. Lah nggih. Bilung nanti. Mudar. Mutar kene ngopo? Sampar Baladewa. Cah cilik klithah klidih. Bilung niku lho ndelok sampean pura niku menek wit. Munggah meja. Sampar Baladewa mudar. Asem iki. Do ninggal ta? Tak. Kagak.
Oh, ayu. Eh, kaya suarane bilung. Langge, kok isih urip. Oh iya, kini ngejak-jak dora tanggung jawab, ora. Diwenehi tondo, men ngerti naik kowe karo aku nang kene. Nggih. Ada di sini. Lamit. Wibo member, cangkemmu nggo ancik-ancik. Cangkemmu kaya undak-undakan. Wah, gayeng tenan. Ratu Gustimu menangan, sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Sencaki lapor Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kok ngewangi kono? Ngewangi ya mesti lara ati kaya. Manus maning jajaran ati iblis lanat menung sorak tataran. Ndi, sing nyokoti anak-anakku. Iki ya sumbar iki. Sopo? Bosmu iki. Bosmu barang iki kok. Kalahan kok emah aku. Ayo, aku Prabu Kumbara Yaksa. Orang minggat cokot gulungmu. Piye? Aku nganti keplotro saka wit lho, Gok. Kono muni piye ngono aku pletre ngono. Saking serone. Bareng nyokot Baladewa cokotin orang minggat cokotin yang gue iblis anak dilapur yang ada dublak tunggak cangkemu buang goprol tutuknya Prabuku Baladewa gajul Baladewa dia ngelikaram ke iso-iso ngantem makna sastra jendramu wantekan aja jika ukuran Baladewa muter tini ngaku gue juleng wes ngono kailah mati aku kok lagi gak sabar wah gayeng tenan. Shh. Ora seru-seru. Iki dalam rangka sembunyi. Ngomong ora seru-seru. Wah, iya ndek lali aku. Ayo, meneng anteng. Ndak konangan. Tak tunyul. Aja waton ngarani. Udu aku. Bu iki biasane suaramu kok ngono kuwi. Maktut ngono. Sumpah udu. Daluk ngapura kok aku kok. Oh ngimbel. Oh antute juragane kaya. Mula dora bubar. Trimo nyerat mangane dinesani. Ayo juragan iki senengane ngono kuwi kaya. Nek ana wong kumpul-kumpul nyedak engko kentut. Sing lunga dinesani. Ayo kowe piye ta? Ha iya. Sediaki untuk tahu. Gatot Kaca Antarja, Antasena, golek menusane. Sriko. Kaya iso ilang meneng loro. Sopo? Sencaki, klitah-klitih. Kaya iso ilang. Cekel poteng-poteng awake. Mati aku kok. Meneng mawon dereng dipoteng-poteng. Bumbune rung dadi. Manusia maning jajalan tiblis lanak. Apa kira-kira nggawa kanca? Nggawa kanca tak jor-jor dase iki. Enggak belum menelur tajar nganti konangan tajar. Jor-jor dase. Aku ya mak teratap e. Nesu tenan Baladewa. Ngendi ya kok ora ono iki? Dipun patos dipun sebar nggih. Ayo. Peninggal ketemu Dimas kuwi ngalur Dimas. Yo Kang. Aku tak saka Dirgantara. Yo Kang. Kok yo ora ana. Saman kok. Kuwi ngopo to? Antasena iki asem. Ngopo? Nyecep tegesan ning das kuwe. Kemritik e. Kretek ke gak? Oh, ngali ora. Waduh ciloko tenan borokku kobong iki. Semen. Kok kaya ana swara. Sapa lho? Sencaki. Piro dondangak men meruh? Ya. Antarja. Heeh. Gatot Kaca. Ya. Antasena. Heeh.
bol kapuk. Anoman putih ta? Heeh. Sopo? Kresna. Sopo? Kresna. Kresna kok tekan kene? Domongi kok. Kresna ireng ta? Heeh. Tak delok saka ngisor ireng e. Opo iya domongi kok kowe iki? Ngayal kandhan-kandhanane ireng-ireng bekisi. Apa iya? Domongi kok. Rodo tangane. Ngayal kok kowe iki domong ngayal. Kowe iki ora percaya karo aku kowe. Aku urung tau kok kacamata kok sampean iki ngayal ora. Sencaki, paham? Antarja. Ayo. Gatotkaca wirawiri. Antasena mandek. Sopo? Jangan kemoy lo. Terus. Selamat. Anoman. Kresna ta. Kae lho, matno kae lho, ireng ora kae. Matno ta. Tanggane I Kresna ki ireng cemani. Ngopo? Kresna kok ngerantapi ya, Kak? Ngopo ya, damangi, Kak. Mbok ditiliki. Udah. Sopo? Prastiwa. Mula kau wis rontok. Dapur mula. Wong meneng wae kok iso tiba dhewe. Piro. Oh ya. Toko kuwi yo mati aku. Sampeyan lak dipun dawuhi supados lapor Begawan Kumbara Resi. Iya. Sampeyan matur mawon nek kalah karo anak-anak Pandhawa. Penemban. Penembahan kula nyuwun senjata pitulung penembahan. Dewa melayu sifat kuping wedi karo anak-anak Pandhawa. Mana ora pangling Prabu Baladewa katon melu rombongan anak-anak Pandhawa. Oh, gerangan ora ngandani karo bocah enom. Semune ndombani karo karepane anak-anak Pandhawa. Prabu Baladewa kuwi ingkang nyikara karo anakku Siswa Kumbara Dewa. Ayo, iki gerangane Kumbara Resi tandang ana legane ngatiku tamumbo tatimu wis sinuwun. Kumbara Resi. Aku wong tuane Manik Manten. Lah, ra opo. Mesih sak kula warga mung kepengin nyuk kamungten. Kepengin neteli marang Kalendra Nyai Prabu Duryudana. Kowe kepengin urip dempel kaya kemladian parat. Rasa kakean gunem tanpa guna. Kowe ngalahke anakku murid Prabu Kumbara Dewa.
aku wong tuane ora trimo. Dan trimamu karo ngopo? Damu dadi patung kowe. Waduh. Ayo, amuk lekane nganti. Dadi watu kabeh awakmu Prabu Baladewa. Gerangane wis ora iso nglawat mingkari anak-anake endi? Wis sangkrilak tugele gulune legane. Geger nih, iki sing dijeneng kekriwi anda di kerujukan geguyon dati tangisan. Loh, sebabnya? Kowe orang ngerti orang nyipati peperangan no. Kowe ming diwang karo dulur-dulurmu, kowe dinuto marang negoro ngestino njaluk negoro ngestino. Iya. Iki mau dati perang. Balane Prabu mane mainten wong tuane sing jeneng Begawan Kumbara Resi nyotot digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe tak kandani yo nih. Siwa Mandra sing labuh karo kowe, Siwa Anoman Mak Jrik Setyaki, Kakang Arwaja Kakang Antarja mungsuh Begawan Kumbara Resi padha ilang wujud kamanungsane do dadi recane. Lho. Batur ya jagat pangestu ngono. Lah kok dadi ngedape tapi temen jagoning Siwa Duryudana. Nganti dulur-dulurku kabeh padha saling wujud dadi reca. Ho. Piye niki iki? Apa aku tak maju? Tak ambilani dulur-dulurku kok sik, kok sik. Ora usah kowe maju, nek kowe maju kowe dadi reca aku ora duwe kanca. Aku mung ijin. Lah terus, ngene. Perkara iki aku ora nrimakake. Niatku apik, niatku becik bakal misungsung kamukten marang pepundhenku Pandhawa. Nangis lah kok dadi ana pacoban sing kaya mengkene. Aku kudu mungsuh Prabuku Manik-Maninten lan Begawan Kumbara Resi sing pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ho. Kang, piye? Andum gawe. Andum gawe piye? Reca-reca sing dumadi saka Kakang Garkaca lan sak piturute kae mau tunggunen. Terus, aku tak munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan ngendi? Aku tak sowan Iwang Pikulun padha wenang. Aku ora nrimo kelakon iki, aku nyuwun pitutuh Iwang Pikulun padha wenang. Terus balimu sok kapan? Aja lunga. Nggonmu nunggu reca-reca kae yen aku durung bali ning Tegal Kurukasetra ya, Kang. Yo, sing ati-ati yo ni. Yo. Jireh getih wedi mati nggih. Titikanipun menapa Bapak Pemban? Lah nyatane dulur-dulure tak damu do wujud dadi reca. Wis anggene ora mbilani karo dulur-dulure kabeh. Nanging tinggal gelanggang corong playu melayu saka ing pabaratan. Mbuh menyang endi papan dununge wis anggene. Wah, jagat Dewa Bathara. Pemban. Menawi ngantos kula kecalan wis anggene mangke kula dipun lokaken dening Kyai Prabu Duryudana. Lah banjur kedapi nangge seranane piye dipun bujung embanipun ngantos dumugi laning naga sampun kendhatanipun bujung wis anggeni menawi dereng saged nyangkeng mestakenipun lare menika ya ayo tak turuti penjalukmu.
tinggal bapak no tumuli lunggo no lah gelar no kloso aduh kloso ne bedah tambalan jatai mambu gawe isin lah ake goleno salin kilo iki pabrik wajik kilo dicatat pite sukuan kang semu tak dung wis ngapae kok kaya dol ketakutan ki napa slow wae iki wancine gara-gara jayae tak lah enggal patenono ngawur tenan ora ini ora dikandani bocah iki iso kena paukuman sing abot kowe. Tak lakonane. Ya iso wedi. Aku ki biasa dihukum. Oh ya. Ayo truk. Jayane tak. Lah enggal bapak no. Nong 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 nong. Nong nong nong. Nek katenan ben pokoke anak. Nong nong. Dung-dang-dung-dung-dung-dung-dung-dung-dung. Gong. Hei. Ngapain gue ngene-ngene gue? Iya, noleo, noleo. Ngapa? Medeni aku harapan ada gue. Medeni aku tau. Ora, noleo. Wis titi wanci. Titi wanci tetembangan dang. Ora-ora. Kowe nek digrajul wong modar kowe. Ata bales. Sawasa digrajul aku. Padake nyepelekke rumangsane. Aku ora tau omong karo kowe ta, Tru. Krasa aku. Wadut ora. Leren ora kowe? Leren, Pak. Begijikan ora. Petro ora ngomongi nek ana ndara jangan nongko. Janoko. Jangan nongko, jangan nongko. Nyuwun pangapunten, Den. Ora dadi ngopo. Aku ki gumun, Bagong ki wis tuwa apa isih bocah? Empun tuwa. Pripun ta, Den? Jingkrak-jingkrak. Sarunge munggah-munggah. Wis tuwa kok ora nggo kathok njero. Ora nggo, ora teles. Salin ngomah ngono kowe. Asemen tro. Ape maneh. Wong amulane aku mumbul-mumbul kaya maceklung-ceklung ngono rasane. Pandadut tenan. Kowe nek domongi ora mbok ya nyuwun ning Madukara apa piye? Mboten cukup. Ukuran sampeyan kalih kula beda. Ya tak tumbaske. Nan, iya tenan. Aku ora bakal goro. Winginane tak tukokke tak titipke Semar. Buka. Eh. Ayo buka. Engko nek is nengok. Es, kowe iki ukurane soale padha karo aku. Mesti tanggo dhewe to. Ayo. Lah, jeng mule ampun titipke Semar, Ndara. Niki ukurane padha. Mang titipke Gareng. Pun jethuk kombor-kombor. Tak jidet to. Pokoke aja ditepke pono kawan. Ora tekan gone, Ndara. Metlangening kalangguan. Aklar. Pandan moncar. Ong. Tinon ler kekonang surem solotetan padang. Kasoran pacaring purnameng kekono dasari mungso katigo. Kakang Semar kula didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu kinane elek-elek kelawan Wisanggeni anakku lanang nggone bakal jabel negara Ngastina yen to kateman Wisanggeni jabel negara tan wurunga bakal cabar Bratayuda Jaya Binangun Kakang Semar Pratmara Sang Arjuna semunya kang kamanungsan Yeah.
Arjuna. Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahe ngungsuh niran bodho kadang. Bang Mastu nama sidam sekaring bawono langgeng. Ora panglingana satriya angayam wana. Satriya bagus tanpa cacat gawaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Ana Brahmana merpok iki lawan Arjuna kowe sapa? Raden, ditepungake wae aku Begawan Kumbara Resi. Begawan Kumbara Resi. Iya, dasar para nyata. Ana wigati apa dene kowe merpek lakune Janaka? Aku arep takon karo kowe Raden, apa kowe weruh beburanku? Ora ana kidang menjangan liwat papan kene, dudu sato kewan ingkang ndak buru. Nanging wujuding satriya kang aran Raden Wisanggeni. Wisanggeni bakal tak tugel janggane. Dadi srana nggonku bakal ngaturake kesaning Sinuhun Prabu Duryudana Raden Janaka. Terus mak batuk moto melorok orang dedeluk ngerasani karo anakku lanang Wisanggeni iki bapakne Wisanggeni. Wah lah dalah sini kita nemoni macan keparat malayan ngono cetoh kulamun ku ndelik ke Wisanggeni. Ayo mbok duduhake apa orang? Yen ora tak duduhake kelakon ning kene marganing matimu moro jajalan Janaka legani atiku kan sama pamaring song dilawat. Najan nak tibani tangan ora mbok rasake. Nanging kowe kena daya kemandenku ora iso nglawat kowe Janaka. Dadi reca watu kowe. Lho, sapa kae dampyak-dampyak mlayu mrene wae dalah kuku. Padha bengok-bengok weruh bendarane walin wujud dadi reca. Ya, yen to nganti tekan kene mesti urung ra urung bakal kewirangan aku. Seblak barat angin Garuda mbuh tibamu kowe keparat. Thank you.
Syukur kowe nyrempet tanganmu. Wong tiba kok dadakne sirahe wong tuwa. Wong tibange langsung aja. Wis Bagong mundur. Wah piye Pak nek nganti didukani ndara-ndara. Ndara Janaka salin wujud dadi Wreca Watu ngene. Bab daramu rasah digagas. Aku percaya. Iki durung titi wancine daramu Katriwandan. Mesti mengko ana sing bakal tetulung mergo daramu ki tresna asih marang sak pepadane. Ha terus mbomeng bareng aku tekan kene lah kok aku tiba ning ngarep guwa. Mongko guwane mawa cahya. Iki saka dayane apa tole? Wah, aku ora ngerti, Pak. Petro kuwi mbok menawa ngerti blas. Pengerti Ragong. Genah kuwi lampu, Pak. Ngalas kok ana lampu. Teplok. Ngalas kok ana teplok. Obor. Ngalas kok ana obor. Watu sing mau wong cahya. Watu ngopo? Didisiki ora. Apa-apa dipaido ngene wae, Mir. Mir dengkulmu mlocot kuwi. Mbangane kowe maido karo aku. Kuwi ndro gua kuwi tilik ana isine apa? Tilikane coba isenane apa? Gendroko ngandel ora ramboko loro mboko loro do adep-adepan ya saja bater-bateran senengane kok ya wong ngono kok tok bahas to ora mbok karep kowe nyiji-nyiji men wutuh sindane iya. Wujude Gendroko to le gendaga to Gendroko gong Gendroko Pak Gareng Gendroko, Petruk Gendroko to. Gendroko gong, Gendroko Pak. Wis sapa men tak tonyo kowe. Gendroko mawa cahya. Monggo iki ora lamaing menungso duwe Gendroko kaya ngene. Coba tak bukake isine apa to le. Gunjang gancing langit kelabu-labu katon. Lirgin canging risang mawe gandrung. Wah. Isine teng glebyar mawa cahya. Nitik lempitane kok kaya sandangan. Monggo tak itung sandangane kok werna telu. Wah. Ngene wae. Sandangan iki nggonen. Oh nggih, wis tak kendhok nggih. Wah, asik. Sandangan telu iki nggonen wujudmu apa? Nala gareng kowe sing tuwek, gendhoko iki garem mlebu guwa. Do salin ngono. Oh nggih, mangestaken dawuh. Sing dadi nerada iki kula Pak. Nala gareng wis wangun dadi nerada. Suarane cilik. Lah sing mburi kuwi kula Pak. Petruk dadi ama dipati sandangane cocok. Iki sapa iki? Awis namastu. Nama-nama sida. Bagong iki jane ora wangun. Wis. Kakang Ismaya, mbuh. Ulun Bathara Guru, Kakang. Ulun mulang jam pira? Mulang jam pira dengkulmu mlocot kowe. Bathara Guru kok mulang jam pira? Genah. Nek iki sing duwe sandangan iki do ndelikke sandangan ning guwa. Kowe do munggah kayangan. Kayangan suwung. Kakang Semar, aja waton bisa ngucap, Kakang. Nek ulun munggah ana ing kayangan Surabaya, Suralaya, Suralaya. Nek nganti ana
sarusiku dendane dewa miang ulun kita punapi kados pundi kakang kita tanggel jawab heeh aja cungar-cungir cangkeme semen Adi Guru sampun kados mekaten Adi Guru Iwang Mikulun Bathara Guru sampun kados mekaten Yama Dipati diem ingkang duwe wewenang kayangan panjenengan ulun sang manik moyo ya sapa ning Jatimurti Jatimurti ya jagat Giri Giri Loyo wis Giri Loyo iki jaratan jagat Giri sapa pratingkah piye Kakang Semar kita wanita tanggung jawab nek ana walate ulun lungguh ana ing Selokondo waru-waru doyong Selokondo waru dipinangon waru binangon nek ana walate sing nyangga aku monggo adikulo bidal samriko di dang menyangok kok iso mbogok ning kono Kakang Semar ulun darbe pertanyaan pertanyaane apa Kakang Semar sapa ingkang ulun pidak iki lanang apa wedok Kakang nek wedok bakal ulun kawinke suntik supaya anak-anak lan ku iso dienggo usaha dagang bocah siji ora gek munggah tak ajar kowe sendika Bathara Guru ora guyu. Endika Kakang Semar? Waduh, Kakang Semar kula niki nek adus mesti suwe. Sebab apa? Keleke papat. Lengosoki suwe, Kakang. Adus sak arepmu ora sak arepmu. Nggih, lak ngaten cetanipun. Sampun Kakang, kula nyuwun pamit kondur makayangan wonten ing Gunung Siulawuli. Gunung Siulawulu. Mangkat to. Nyuwun pamit Kakang. Coba kowe Badrana. Badrana ya. Nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten mriku anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi? Kula tak nyuwun pirsa. Dumugi benjang menapa? Mangka benjang kodratipun Nata Ndarawati menika dados pujangganipun para para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda jaya bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Ndarawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men to. Wah, lah itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning laban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ning alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndarawati ora bakal padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun pamunten. Muni ya ora. Inggih. Yen kanthi kowe muni ora, ilang-ilangan nduk siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan nduk siji, nduke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok ora bumeneka candle room iki. Mangkel aku wis diwo kok. Pendak-pendak sing gawe mak perkara iki mesti wae pendak-pendak sing gawe perkara sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondeli pustaka Jamus Jimat Liwasada. Nggih, kula nyuwun pamunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang ngrayi. Minggat.
Ora minggat tak cecek nang kene modar iki. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Yang ambrengeng kati karunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo ong long long lalu mangulati suryo mangrang sang waya ong Werkudara kelatuk ngone siadi paring duko kelawan kadang muragil wis ben yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir, iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku kuwalon diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung malah wani nentulani rembuk kadang tuwa jarine kadang tuwa gantine wong tuwa kena ngopo malah wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara, aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi tuman wae to Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe engko. Koko Prabu meni lho. Lho tekan kok aku iki tau lunga yo bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih Koko Prabu. Nanging aku njaluk yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu ragil tak goleane. Aja kuwatir, kowe rasah duwe rasa rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit limo ora bakal ana ingkang jejer. Koko Prabu, wonten ti melani ngadhau. Ing mekaten Koko Prabu, sak mangke gandeng Sedewa sampun boten wonten, monggo kula aturi nampi pustaka jamus miyang jimat limo sodo. Aduh, yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit boyong pustaka jamus lima sada. Kose Rawing Siadi Ndorowati karo pun Kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kondur, kok Siadi kondur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndorowati sampun madhang, kula tumunten kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dhelaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah langkung wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Thank you.
mendalon toto trapsilan niro ngacomaken astaniro kalih astaniro kalih pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Werkudara, iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwi pancen kae. Jare Dit. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Dadi rugi ra. Lah terus kudu suntik. Wah, njaluk Dit. Ah, Petruk mbadarke senengane. Petruk dalem padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana, kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh. Nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dua pure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhewe kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora loro ati Bagong mung tata. Modar ora kowe. Ngopo iki? Kidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu milujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem eh. Leung piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk Kantung Bolong Pandhara Raja Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun. Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng langkung sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga nuwun mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan durung. Sami.
Pitruk Podorarjo, Ndoro Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo, Ndoro Janaka bekti kula. Iya, Bagong Pangestu Kutampanono. Kula pun dinggo jimat paripe. Pitruk wonten dawuh. Eneng apa Pitruk teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan ponokawan. Drama punapa ta merah hengson priyatin mas pogong micil tudah tanpa karyo sangkang renemekan Gusti kelong rino sak sekarnyo hong pono kawan ana apa dene sira tak timbali malah nangis Petro matura ya gene ana lakon apa pono kawan nuwun pangapunten kula niku jane mboten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa mergi kanan karang kadembel niki peteng ya Gang wong listrike mati. Wah, akhirnya entuk-entukan rata kayak gue yakin. Gue nambahan tuh kok. Peteng sebabnya apa? Merem. Sik, menengok sik. Engkau tak naik kalau dangan, tak naik waktu. Dua gelo, sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem. Oke. Muna entuk dum berdua. Mboten kanyono-nyono napa sinuwun punten dewane mboten mireng kabar. Ora Petruk, ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anten sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur, mula nek mangan sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa men nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa men mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimi ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok anudut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula, kalih gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Urkudara Kakang Semar loro banget. Wah, Petruk ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa.
lagi saiki kowe matur Petro mbok yo sowaning Madukara kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden repot sibuk lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh truk kowe sowan ning pepunden Pandhawa aku nyuwun pepunden Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada ngoten niku ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Klasdewa Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku mula sowan kula mriki wiya diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada saken bapak ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo ya kang mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas pun kula yasin keping telu lho nek mari ya bek mari nek sehat ya gak sehat ning ora ana undhane babar blas winganane bengi dek Petro mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak pak mati ya mati ning warisan didumse aduh paraimu lho kowe aduh pak genti lho bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah tro bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye nek bapak ngerti sek ngono ya piye lek arep ngedum warisan kowe mesti malah gareng kae meneh arep cilik ning metakil kae mesti apa-apa di HI aku entuk apa aku ki meng wong sarwa ngalah omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki ya mesake kok ya kowe njaluk bapak ora tau dikeki Petro dalem mundur sikik mundur kok mundur la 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 ngapae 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 ratu dinunggu sikile ora sori ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampunten, ampunten. Kowe tak jarwani ya, Petro. Nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe kok nang ngono ta, Yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Udu, ji, ro, lu, pat. Lho, kok meng bapak, Tru? Bapak kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro, nggih. Kadang utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sediwa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu jadi pati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sediwa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipotok pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinu Ndarawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sediwa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodhok seling perkara kula wis paham. Dadi
Ndara Sediwa niku nggodhani pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen toti numbalan pustaka Jamus ke Lima Sada. Terus alasane Ndara Sediwa? Sediwa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Lima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan. Apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa ngentranti suwe banyu sinarin niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kaka Prabu Ndarawati. Kaka Prabu Ndarawati kesembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya. Niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggodhel niku wis pas. Lha kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendara Munjo Dipati. Dora Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat, ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti? Lah biasane Dora Werkudara niku karo anak-anak ya ngenten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Wonten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagayane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Ndara Werkudara. Iya Petruk Gong, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Kuwi ngantukan. Angger ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggodani pustaka Jamus Lima Sada Mas Sada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong kowe banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyon ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Mundur. Ya. Kula tak takon karo sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuting-nuting. Sampean ngaku aja goro, satria kuwi nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kajembel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manembae tabri.
nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa perkudara to, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah, ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lenggane Jodipati nek aku ora ngewangi Babad Wanamarta jaman semana. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Yo yo yo. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo? Aku teratapan. Teratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah opo, Truk? Hmm. Truk. Hmm. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene iki. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebancut nyegur kali, maju yo klebus. Mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nang nyeblong kali ndodok sik. Mudu gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa. Mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki kok sebacut nantang ora kaya kowe. Kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis sebacut nantang ngene iki iso luweh. Mbangane kowe karo aku kan bapak. Nek nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu apa? Sewu. Iye Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamu Slima Sada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan kene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sinundarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sinundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kalawan aku yen negara Ndarawati ketaman Pegebluk. Bisane waliyane Rama Tomah Jati yen tinumbaran pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Aku dadekke seksi supaya melu sawane negara Ngamarta. Terus aku matur sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus.
pinggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuhe aku ora ngerti para kiai. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kewedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong Banta itu metu jopo lekane atiku. Rugi. Apa we? Ngerkoso-ngerkoso kok tak njopo. Rajos. Jiri. Ora sakakan gurum tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe. Metu coba legane aku padha. Bagong, Nun. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu, Koko Prabu. Metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Ah sing repot rak kono. Wong kene rum siap-siap kok ora yo mangkat yo saiki ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis ngono apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Kuntur Dewa barang kok tentang ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba sendika ngestakaken dawuh nyuwun pamit pamit nyuwun pamit madal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Janaka kula nyuwun pamit iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik kuwi sing muni aku. Ojo kaya bocah cilik nggih. Ndara nek kula lan mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nang sambi kula. Waduh kok bolak-balik lho omong. Yem aku lunga sik ya. Injing wis taken jauh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya yem. Nggih. Ayo kangen ya, inggi. WA-mu isih kae sing wingi to, inggi. 081-125-250-375. Aku ngitung-ngitungan. Inggi. Kuwi adimu kok? Inggi. Ulemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggi. Sandangane aja sok ganti. Inggi. Nggone adimu kuwi nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku ngarepe dhewe. Aku kenal. Nyon pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Mbebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude mono kawan, mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku sosok Petruk sadok rame teng jero gludak-gluduk. Sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nun nggih. Oh iya Nak. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Pedo ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda.
remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek mboten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka ngomatake leke truk. Iso meneng ora? Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mon ngonten mawon nggih ngabari tok. Iya. Jeng ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Puni Ndara Janar kok? Iya, sing apik. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara nak kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati, Bagong. Kok ya nak, nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tono modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya, sing ati-ati. Nek nggih mengke ndak Selak Petro malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing ngatasé Ratu Mandra niku Ratu Degdaya Sekti Kalintang Jayaning Perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya ta? Iya. Ngaten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Kok iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampung apa ya? Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit kok. Bagong Ratu Lenggah Siriwaka ora nggawa probiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan Karang Kademel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara nek kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas ini malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Ana nggih sini? Iya. Eh. Wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Pangling kali kula iki lurah Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek asli sik. Panjenengan menika ngambil dalipun kunduraken. Iki-iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nilai kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae wae. Nggih, nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna Patih Handaka ngono. Maju kene Dimas jan ngestaken dhawuh. Kan murungu negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Petruk ora narimake Werkudara nggone nundung lawan kadangmu Bumira tau Koko Prabu kewarang-waring dawuh menapa tatanan para kawuran wadya balaja ngandhening kasemyok ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Petruk lan Bagong kuwi nyata apa no kawan Pandhawa nun nistaken dawuh
Yen pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nekula lunting dengan ngadhawuh kok Prabu. Budhal nongkang padha sebe ingsun kundur ngedaton, kawono nangisaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nekula. Purna gadining pananggilan. Sanata asa kundur ngedaton jeluk saking damparan kenapit gambaran gading kadherekaken sangganing perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngambil pacaraning Prabu. Kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata namun katinon saking mandro kaya gumebyar busanane.
matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya nak. Ya. Mandek sedilo. Ya. Iki dinggo ngaturake apa wigatine dilarak dhewe tinimbalan sowan ana ing alun-alun kutha Klaten. Ya. Acarane apa, Mak? Peresmian kantor Inspektorat Klaten. Oh, ya. Werna-werna ana. Ya. Ana telung kantor sing diresmekke kene panjenengan Ibu Bupati. Ya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan karo panjenengane